Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu dosen penguji uji kinerja PPG dalam jabatan kategori kalih tahun 2022. Sugeng pepanggihan kalih kula. Tepangaken kula Ernest Nardian Prastianing Tias SPD, mahasiswa PPG dalam jabatan kategori kalih tahun 2022, Prodi Basa Jawi, LPTK Universitas Negeri Surabaya. Kula minangka guru basa Jawi wonten SMP Gangsal Boyolali. Dinten menika kula badhe nindakaken uji kinerja kanthi materi serat wulang reh pupuh gambuh wonten kelas 8 SMP Negeri Gangsal Boyolali kanthi model pembelajaran Discovery Learning. Mugi video kula saged migunani. Sugeng mirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, Mas. Siang, Bu. Piye kabare dina iki? Sae. Ora ana sing lara, Dina-dina iki kudu njaga kesehatan kabeh ya, Cah? Nggih. Ayo sadurunge pasinaon diwiwiti ketua kelas mimpin ndedonga dhisik. Dedonga kawiwitan. Dedonga cekap. Tak presensi dhisik, Cah. Nabila, Nggih. Anasya, Nggih. Eba, Hadir. Talita, Hadir. Amel, Hadir. ning kene ana sing isih kelingan apa ora, Cah? Minggu iki nyinaoni bab apa? Aksara Jawa. Aksara Jawa. Wis iso kabeh nulis karo macane? Aja sampe dereng wis pirang-pirang minggu lah nyinaoni aksara Jawa. Sadurunge mlebu ning materi dina iki supaya semangat, ayo nyerokake ya dhisik. Yen Bu Anes ngomong basa Jawa kabeh mangsuli oke tenan karo jempole diangkat. Basa Jawa Oke tenan. Basa Jawa Oke tenan. dina iki kita nyinaoni bab apa, Cah? Serat wulang reh pupuh gambuh. Kangge apa to, Cah, nyinaoni materi serat wulang reh iki? Sing pertama, supaya para siswa bisa ngartekake utawa negesi tembung-tembung kang angel dimangerteni. Sing keloro, supaya siswa bisa nganalisis utawa yen ing basa Jawa kuwi nintingi strukture serat wulang reh tembang gambuh. Sing ketelu, supaya para siswa bisa nemtokake
foto saja. Terus yang terakhir, supaya para siswa bisa nyuguhake secara lisan ing ngarep kelas. Oke, serat ulang rek. Iki ning kelas 7 wis disinaoni ya ta, Cah? Nggih. Pupuhe apa wae ning kelas 7? Gembok kan saiki. Bangun. Terus Sino. Nah, saiki buku gembok. Serat ulang rek isih kelingan para sapa sing nulis? Aku buana. Wis sinau kabeh iki kaya Pak Buwono ke apa? Ning jerone serat ulang rek ana 13 13 pupuh kuwi ana Kinanti, Gambuk, Pangko, terus oleh Masuk gambar. Pupuh Gambuk ning jerone serat ulang rek duweni 17 pada 17 bait foto kuwi nek yen ning bahasa Indonesia yaitu bait. Ning jerone ana piwulang sing bisa dijupuk yaiku dadi uang. Babakan tiyang kang kedah ngebihi watak adikan adigung adigung. Dadi uang kuwi aja ngendelake kaluhurane, kekuatane, kapinterane. Dadi uang kuwi aja sombong. Sing yen ora sing sombong. Betul. Tenanan apa ora kok karo guyu-guyu iki. Nah, aja sampe ana sing sombong ya kok wah HP kok iPhone 13. Ternyata teko pinjaman om. Pokoknya dadi wong oleh-oleh sombong. Aku yang sombong, aku kan ora ngerti sok bakale ning dhuwur terus apa ora. Orang kan tidak selalu berada di atas. Saja di pertengahan jalan dia akan turun posisinya di bawah. Terus Cah, ning jerone iki ana contone kan 17 foto mau ana 17 bait. Foto ke-1, 2, 3 nganti 17 mengko bisa didelok ning link Banes wis nge-share link ning grup link Flipbook mengko bisa diwaca foto 1 nganti foto 17. Saiki ning jerone tembang macapat kuwi ana pau gerak. Ana sing isih kelingan apa ora? Pau gerak ana telu. Guru kontra, guru wilangan lan guru lagu. Guru kontra kuwi apa, Cak? Cacahe pare saben sapodo. Wilangan. Cacahe wando, duduk wando ya, Cak. Cacahe wando saben sapodo. Terus guru lagu. Tibaning swara ing pungkasane gombro. Nang saiki Cak coba digatake ngarep Mbak Anas bakal nyetelake video tembang macapat gambut dirungokne mengko dilakokake bareng-bareng ya. Sekar maca pat gambuh laras pelok padat 6. Sekar gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutuh
kapatopan dadi awon. Nah, gue mau videone saiki ayo dilakokake bareng-bareng. Sak gotro ya. Dhisik banjur mengko dibaleni. Sekar kembang jatuh. Oh iya Mas Dika, apa pitakonane? Tembang mocopan niku kan enten 11 Bu. Kok ten Surya Pulang kan enten 13. Nah, kuwi sik ya, tak jawab sik sing liyane mungkin sik kanane. Serat Pulang kan ning jerone ana 13 kupu. Nanging tembang mocopan niku ana 11 lah. Kok iso berarti ning jerone Serat Pulang ana rong tembang sing ora kalebu tembang mocopan. Ana loro yaiku Girisa lan Wirang Rambuna. Tepuk tangan dhisik. Pikantonan liyane? Yo, Mbak Alia. Paugeran tembang gambo karo tembang sanese niku napa sami Bu? Paugeran tembang gambo karo tembang liyane kuwi padha apa ora? Ana sing ngerti ra? Kira-kira padha apa ora? Ora padha ya. Dadi paugerane tembang gambo karo tembang sinom misale kuwi beda. Dadi tembang sinom ya duwe paugeran dhewe, guru gotrone beda, guru wilangane beda, guru lagune ya beda. Pitakonan liyane anane? Oh iya, Ica. Nah apa kok basa dan tembang mocopat niku aurat? Nah, iki sing paling angel emang tembang mocopat kuwi basane angel ya saya? Nggih. Oh, yang misale maca isine padha mudeng apa ora? Amarga tembang mocopat kuwi dijupuk saka basa Kawi. Napa kok angel supaya yang misale dirungokne kuwi ketok endah, terlihat indah. Orang-orang kalau menciptakan lagu dalam bahasa Indonesia aja kira-kira milihnya ngasal apa karo dipikir kira-kira sing pas piye ya, sing enak dirungokne piye ya. Mana ta biasane? Nggih. Sabar wis nyampekne materi, mau ya wis ana sing takon, sing urung paham. Wis nyetel video, wis nyanyi bareng-bareng saiki tugasmu. Bentukan kelompok, cacahe piro iki cahne kene? 3 kawan. Ikan dosa sekawan bentuk kelompok wes ngene wae supaya gampang. Sing ngarep iki papat-papat ya. Ngarep langsung nalik yang mburi ngono wae ya, Cah? Nggih. Oke, coba saiki dibentuk dhisik. Oke, tugasmu Bu Ernest kan wes nge-share link, dibuka linknya. Neng kono ana podo tembang gambuh mulai saka podo 1 sampai 17. Dianalisis. Sing kono podo 1, 2, 3, 4, 5,
5, 6, 7, 8 lan sak terusé ya. Nggih. Dianalisis digoleki tembung-tembung sing ora kok mangerteni apa. Misale ana tembung kebat iki apa to artine ditulis wae kebat banjur digoleki ning Google. Dadi oleh gunakake HP kanggo goleki tegese tembung. Sawise goleki teges tembung, ditulis isine. Kan mau misale oh kebat tegese iki, banter tegese iki, terus mlayu tegese iki. Sapa kuwi mau kan iso diringkas banjur bisa ngerteni isine ta, Cak? Nggih. Ditulis isine. Dadi tugasmu apa wae? Goleki tembung kang angel. Sawise nemu tembung sing angel digoleki tegese. Sawise kuwi ditulis isine. Oke, saiki digarap, Cak. Ibu. Oke. Kelompok iki padha telu ya. Nggih. Bos iki cacahe tembung maksimal pinten? Maksimal sak akeh-akeh. Nemune piro ditulis wae ya. Niki sini minakan bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Bahasa Jawa lah, pelajarannya bahasa apa? Jawa. Isine gunakake bahasa Jawa kabeh ya. Nggih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula Rizka Fadil Rahmania, perwakilan saking kelompok gangsal badhe nyubahake hasil diskusi kelompok kula. Podo 5 tegese tembung umbang tegese watak rumoso luwih kebat banter isine bidang menika kewan kang banter payune gajah angko amarga awake dhuwur gedhe dhuwur ula angko amarga upase racun yen nyokot. Cakep sampeyan saking kula matur suwun. Ya, keplok dhisik kanggo kancamu ya. Nah, kuwi mau sing disampaikne kancamu. Ning jerone tembang gambuh padha kelima dijletrehake gajah kuwi awake piye mau? Terus kula mau duweni racun utawa wisa. Kuwi maksude yang dadi wong ki pelajaran sing bisa dijupuki yang dadi wong ora oleh ngendelake keluyane kekuatane kaluhurane kapinterane aja sombong. Saiki kelompok berikutnya kelompok 3 ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula lulusan ini perwakilan saking kelompok 3 badhe ngusulake akses diskusi kelompok kula. Podo 3 tegese tembung ditutur nasihat apates ora pantes sudra pokok ansor nista ora duwe. Papeki sembrono kurang ngati-ngati sengsara lamun menawa uruk mula ngajari isi ajaran utawi piwulang kang bener iku wajib dianut utawa ditiru senajan ajaran iku asale saka wong pindah Bederan kaum rendah miskin pangwetan cilik nanging yen ajaran utawa piwulang iku mau becik kanto ditiru cekap semanten matur nuwun. Yo, kene keplok kan. Nah, piwulang sing bisa dijupuk saka padha katelu. Yen misale ana sing menehi nasihat, kuwi wong sing misale awake dhewe utawa wong sing pangkate utawa derajate dhuwur awake dhewe, yen misale nasihate kuwi apik kudu dirungokke. Cah, kanggo ngetes pemahamanmu bab materi serat ulang Kupo Gambuh, ayo ngerjane kuis ya. Nggih. Bar iki dijupuk HP-ne Bu Ernest wis nge-share link. Ning kono ana link kuisis kaya biasane nggarap kuis lewat kuisis ya. Mengko diklik banjur diisi jenenge dhewe-dhewe, jeneng asli lho ya, Cah. Nggih. Oke, ayo saiki diklik. Oke, tak mulai ya, Cah. Nggih.
ngobrol dhewe. Supaya fokus, yal-yal meneh disangkas. Basa Jawa. Oke, tenang. Ketua kelas mimpin dedonga dhisik. Dedonga kawiwitan. Dedonga cekap. Tak pungkasi matur nuwun wis digatekake. Wassalamualaikum